Yang menggang sasongko kumanyar Buri manggen tanpa siring kang pemamas mas muruping langit awik nomas tu pun nomos hidem awik nomas tu silat meribang jagat karono silan tondo kau si saning bisono sono sinamung lam lopes mas tantur lambaing budo jinantur tutur katelo tulot tulat milat ding baratio minurusi tonggung pomok namnis koro karono giatim yang jaman burwo binarti tameng lalu tomang ketukap asal aning gubito tan munenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang merweng koto sebebiar dumadining wayang purwo burakaning kondoni narik rututing boso dungeng kunong musu roso yang ninarasonyo karaos mulat sari roh ngeroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu konco jarweh mus rinakup caing carito lo bejewis gemelan jurning pageliran yukis jatina meriksani pagelaran ringgit urwo suryo jondro darem yang kartiko pinur bogo terating kawoso sahari ratri hangi dari bawo nopur watakeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerbiak dadyo padang yang kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terapangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangraning kukira bang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunuh sang Hyang Arko katon sono belak kanan kiri ngabang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuhin gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih den rarsang upaya buka garap tegal sawai anglur selur tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring rojo kayane samanehono pirembagan somorwangi sang Marco saya dangu saya inggil katos nari jagat bos katon melok dening ing kebar papat lur kidul wetan kulon senari jagat yang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung
para diri datan ono nyemadani tekunging projo ing amarto ya ing Endro Prasto ya ing Botono Kawarso ya ing Cinto Kopuro marmo ngupoyo garis satu setelah untuk kali sewutan jangkep tiga krono negoro ngamarto dumadi sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan toyo benawi tinampi umbak samudro berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung ginario susu ing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir danau tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rowiro-wiro ning lopo pratandha bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan ngerangsang langit linggak-linggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang pening tirtani irine pinoro poro paleni tinawi waduk blendung-bendung kinaryo hangenene sawah meh pategalane loro kismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tan tuwa kang ora kapitan dya badari sri aglaring pasabinan yayah rukmisari kang pinanggu pertiwi tetegalane lenggo polo ijo ngang rembuyung gegodhongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni ora jaya piti wen sangsang rembaka lamun sangaglaring mangunan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang anggo kinancing palang labetepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwe negari ngamarta wana gunging-banging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtu muruntrah tumerah sadaya dadi reguraning lingkungan langkung-langkung lampu to dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ning jejiban ing pinriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ing mirasa kinegaring ngamarta nalika sumala kinganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pusaraning kadil projing ngamarta wonang nucapna dasa namaning sang nata dosa raning 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka nata lamun alendra guna ing kagunatan kendhak gunaning jalma luhur tetan kulung kulandhepan kasoring sesami yen to ginungya wiraing jajahan luhuring prabon sadalu mangkaten ora wedha dewi nunggal kang kawicarita risa joko santo para mustinggil natrata kayap sanggaring probyada manggung ketanggung joko paloro-loro ilang sipating ubathara yaya sanggiwang bathara darmange jawanta binayang bayang sanggaring hapsara hapsari pepanggenging pasebaning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mblebar yayah samudra datan po tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep lenggah madaning Datuloyo ing ketingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya ing Yodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga satra gagapi deksa gedhengwok simbar jaja turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat
jinolo menter tinumbak bengkung sinutuk utung jumeneng ing sang Werkudara jinajaran lenggaing panengah Pandhawa satur ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Sang Kumbang Ali-ali Sadra Bagus tanpa cacat gawa ya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya Kencana Sinangling Tirta kondang dadi sotyaning ratna langing jagat lancuring bawana Datan kantuna ragiling Pandhawa satring sawujajar tuwin bumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Satriya kembar kemanikan kembar busana kembar wicara ing jayandher mlebar sanggaring para kawling samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posela labet kadang mara sibo ing alun-alun hamludak gendhira runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondeng mangsa labuh paingi megar mindha jamur barati mangsa ketiga tumbahing arang apiya jati ngarangi mangsa ketiga Parandine rep sidem bermanem tanana bana ing walang alisik nadyan gegodhongan teleng ngobah samirana datan mampah kabar somong suaran ing pradongga menyang rangin miwah pangli ing waranggana akarya asri madaning datulaya dadasakling mangke kawis ing rawipun nata agung ing dwarawati sanata prabu sri bathara kresna riwasnya minggah datulaya gegabiyuk rerangkulan segera lenggah jajar lawan sang buminoto ing ngamarta Prabu Darma Kusuma hanya nuli suarane bendhe munya mangungkung kinaruh pratandha bilih sanata samedhar pangandikan dadi aku mangkono wijiling pangandika sanata ing ngamarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring nisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng erat om Thank you.
Sritinon ing basi wakan usana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Aung Hano Obro Prabanyo Kang So Mirat Kenyaring Tejo Sisiring adit Om Wimbo kekandamre Mi Katiuping Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kungas Om
Ya tari sedeng siniwa Mahasri Sang Dharma Joko Pratisteng dampar kencana Asri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganiro Yalona Lindro Medar Sabto Iwang Agung Mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isini pun Nun mangke koko prabu Dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu ing Durawati Rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan Ponokrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Durawati Koko prabu pengayoman kula Ya jagat pangestung karo wayah putra jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko. Namung keparenga. Kula ingkang ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sumadya Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Punta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing datraya praja ngamarta dinten sak mangke menika koko prabu koko prabing Durawati kawula nok-nokno nuni nggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko Durawati wonten praja ngamarta dinten sak mangke menika yayi prabu punta kadang kula ing ngamarta Wah, Kresna kakangku, aku ngatur ke sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mraja Ngamarta, Kresna kakangku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada. Beda kalawan adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Praja Ngamarta, tembunge Siadi ora kaya ingkang dak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kowe iki narya tandha tata krama, tata kramaning Siadi unggah, ungguhing Siadi tu marap kadang redha. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok, sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang dak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara. Aja to jamak lumrah ing titah sewantah.
Nadyan Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Haryo Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mula kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom. Tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinempune adil? Adile nggon endi? Ora usah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara. Pangestumu ya ora bakal tak tampa. Welah ta, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi regejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun Kakang tanpa nono. Weneh no kono apa-apan tak jupuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yelah dalah. Jagat paisane ngubotor wae, tur jagat. Seno. Kresna Kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jaroting asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tanpa nono. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya prayogakno kon mulenggah kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Poko Prabu, nadyan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas katahipun Kakang janaka tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanane ing kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono kembar. Nggih, kula pun dinggo jimat. Nggih, nggih. Kula pun dinggo jimat paripih dayanane ing kasantosan. Mugi kasih kecakno anggen jengan di kolenggah. Iya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu, saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Duh Koko Prabu, jimat semban kula menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndorowati bilih rikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedyang rakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan ing adawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika
mboten jumbuh karena lampan ingkang kelampah. Liripun Maduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka ing Durawati supados cecala bilih kalangan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten garing Amarta. Sabab sowanipun ing raka ing Durawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing raka ing Durawati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget rausing manahipun ing raka ing Durawati. Krana menapa, Yayi? Sareng kula waspaosaken Paduka Yayi keparang lenggah wonten ing Praja ing Amarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi kate arengo pasuryanipun Paduka Yayi Prabu ewadene. Sareng ing raka ing Durawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika, Yayi. Sawanipun raka ing Durawati tumunten kula cemadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengo pasuryan Paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ing raka ing Durawati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tampa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta Yayi hanjra ingkang Pusito rum kasilreng samirana mri sekar gadung ko ngas gandanyo weh raras tresnaning griya ong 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 Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugi dados ing kawuningan apan kepara saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Durawati ngwigatosipun angrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu saha mboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ing Amarta. Yayi. Wonten sabdanipun kadang kula ing Amarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Mrajing ing Amarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing Amarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika.
manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang Rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yai. Panjenengan menika Nalindra. Mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan, amis baji ning negara menika wonten pundhak ing Nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika Nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan, menawi ngantos sak mangkel dlarung-dlarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan, menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan, Koko Prabu ugi andados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah beno akarya jomplang ponang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracondang sareng kalian ingkang rayi Ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar Musna tanpa lare guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sang Hyang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raos sing manahipun ing rayi Ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa ta werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Yayi ing ngroko ing Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontranipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula kang sangga kuwi kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nah yen tolo kedadiane impen mau mula kake kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yone negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikaning Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracondang kontal kaprapal kena banyu beno ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana wayangan ing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kyai Semar mangku Sang Hyang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kyai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati sing mrayitna ngati-ati tegese piye yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nanging yen lelakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas wah Kresna kakangku iya mila ingkang saking menika Yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayeng Jodhimati mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget jengandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndarawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabuk oh.
kaprapan tining sang Nalendra Tama. Mangu-mangu-mangon ngi lerwu sing duka cipta. Berbuti mandono raras ing ong ong sidemat jaring pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken mandhanipun nata ing Durawati tuh Nalendra ingkang wicaksana wasis dinambi ngrayi Nalendra ing amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legek jroning pasewakan didhem datanane ingkang sami nyabawa nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan lumampah kaperbawan pangandikaning nata agung ing Durawati pantuhu paniti sing Sang Hyang Bathara Wisnu nadyan uti ing amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas swara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangcana durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan ruk orang kang gajah medho saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggi putra kinasih Kelurah Semar Badranaya putra Wuragiling Kelurah Semar Badranaya Kelurah Bagong ing wantun nyerpepeh nyerpepeh pindha soto Metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Oh, no.
motambra kanggeng hawito dedenceng dencengan ong kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponakawanku lan ponakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso Borongo. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula mujo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Wah ngander mlebu cangkem. Mengestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Kula pundhe engko jiman mari mendayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkarang kula niku nek krungu pengendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika lura alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng nering sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih, kandhani. Prayogakno nggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponakawan Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponakan Bagong Padharjo sak praptamu. Ponakan Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ngeron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih
Monjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dro kanu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki ki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lo jinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-keri niki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentrak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan. Tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng arep pendopo nika waone sing seba mengkula kare gareng kare Petruk bareng bapak.
ngendika oke-oke ngantri ku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do dingkluk do mantuk-mantuk katen teman wong urip rukun ki penak wong urip ayem ki penak dalane iso ayem kudu rukun dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan ngono nggunake rasa lho niku mula kudu digayo wah pokoknya bapak ngonten niku nganggo dalil-dalil barang iya ngangke bapak sakniki kira ngiyai oh iya ngonten niku akeh banget pokoknya ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sewana pepunden Pandhawa pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwaduksina merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula ora nyaketi marang para masyarakat mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe apa wae Bagong siji waduh lali aku tumbak Kiai Pleret udu non napa pusakane napa jenenge tumbak karo welang ah tumbak karo welang payung motha nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye payung tunggul naga oh iya akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah ya ora apa-apa payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan il wilayah DIY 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 per anu pustaka jamus nah pustaka jamrut jamus jamus kelima sada telu niku kudu diasta para Pandhawa lha apa to sapa babape dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula ngeten nggih sinuwun bapak wau ngendika ngeten jane kawula iki ora butuh dibyuki brana picis ora butuh diwenehi apa-apa ora butuh dijanjeni apa-apa ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe ngono mbah duka mbah lurah mbah bupati mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani mbok duka mbok lurah mbok bupati nek ora cedhak karo rakyate rakyate ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi ora bakal iso ngoten mula kudu tansah cedhak karo masyarakat elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh dadi bupati dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat mergo saka suarane masyarakat nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat Suto, Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to, ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi mudar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh sak umur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arep wis tuwa, arep bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo perang geleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki secara nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko.
ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niki ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngapa ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi dados ning kawuningan. Kula badhe ngambil telung pusaka. Nggih menika Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga kali Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel. Yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodok, nang pinggir omah dodok. Ana daya barang dodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mampunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen tok ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen tok Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa ta sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge Si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga, kelawan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ana rasa kuwatir penggalin pun Kakang, mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungsa, kedunungan wadak tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung mung kinarya pawadan utawa
kinarya alasan ning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu pustaka Jamus Lima Sada tumbak karo welang payung tunggul naga Werkudara kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit ong dosangrek naning bawono yosito kang walang ati yosito kang kutu kering ong ong yosito kang nasing tias ing ong ong nun ambet pasang Kalimantan benjun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe nggih kula percaya ning ana kata-kata sing marai ora penak Semar ki isih kedunungan wadak Semar ki kedunungan wadak wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah hapes lan mati terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Lima Sada Nuwun sewu napa atur kula niku dereng cetha. Pustaka Jamus Lima Sada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niku Semar niku ora kepengin gayuh pustaka Jamus Lima Sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan, kok mbutuhke pusaka ki ajeng kene napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kalau saya kepengen gayo kanugrahan kepengen gayo derajat pangkat ini nuwun sewu niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar Bagong aku njaluk sing sabar kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke Bagong sabar dhisik ah ora iso lara ati kula dunake kaya ngono ketayalan tekan mriki saringan mawon nek ana sing arani Semar tumindak elek mboten masalah kula tak wangsul teng Karang Kadempel kula tak matur kali bapak pak kowe dikira ngene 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 kowe dikira tumindak arep tumindak ngene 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 mengke nek Semar takon sapa sing arani Bagong sing arani iki kira-kira piye nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe Bagong kuwi nalendra ora urusan Bagong sing sabar aja kaya ngono kowe sing sabar kowe wong tuwa wong tuwa ngapa kowe aku ora trima wis ngonten mawon saniki lereke saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji.
semen telung sak. Aku ki jan mah pikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus yang dimatiyo ajeng mangparike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedulungan wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggur mambu. Sega terus mendro. Ha, piye? Mboten wonten. Pun ngaten mawon kula mbak kok ngomong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone-bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Aku lho omongke A B, kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nengene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mrene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono?" Aku dhewe sing ning Amarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sakbis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglosa terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio? Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Kados pun dilelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar kok Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Ayo melipun kakang metu jaba, Yai. Kocap kacarito nalika semanten. Wis medal Jawi iku ora Bagong sumawon ana ta ing Durawati.
nalika semanten dumadi kaluwaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki ora Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa ngoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutwuntat tindake iki ora Bagong. Doro malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara ana apa sedewa Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampah ingkang kelampah pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalindra-nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila boten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pun diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lair batin. Nanging pun Kakang kuwatir Kakang Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kakang Prabu Ndarawati piye Dimas. Aku percaya karo ponakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestake dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta bangung kang kumitraning asta aneng asta bangung Setyaki boten timbalan kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi ora bu kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng kula cumadung dawuh kowe tak kandhani ya yayi lho iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan babak anglayoni jujul lan usuli sawane Panakawan Bagong yang pengin ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi itu tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada kasinggihan mekaten bakal kinarya srana Kakang Semar nggone mbangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang matuk lho iki kuwatire ngatiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur kan Yai Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese. Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndorowati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen Nata Ndorowati ora sarujuk lan ora matuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken lur iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora bu iya. Menawi Bagong berguguk utawa wantun. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki. Tak paringi pun bawa sesa. Ing upama mbok piloro aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing gethe. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Mangusa muyung ambrengeng kadigaronaning kaswase dosang kanta astratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang bung wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca wonten dhawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Antarja ana apa Pak kok bapak ngawe karo anak-anak Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku ha terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki
saiki nen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi ponokawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong kuwi tak paringi purbawasesa. Pamanmu garba ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkato, Jaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat lima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Ki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang oh Darah Setyaki? Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampean ini lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget ya kulo. Bagong. Non. Wardi. Wangsul. Bali ngopo. Ampun nyaketen kena ra entuk angkutan. Malah ra tekan ngomah kulo. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo. Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok tak kon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e.
Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjengku Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun gayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngertos sampeyan? Ngerti bae. Terus rawuh sampeyan mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampeyan nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora usah dadakon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Ndrawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, tak rampungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malangkerik. Malangkerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning aku pidak menungso. Ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Monggo cacing ki ora di perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mlara e masuk angin tak goleke tamba. Suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus diaki gene margane patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Jikur keneng terus aku. Nah, semua tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak terlalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencaki bungai ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano neng kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki.
bekas copet teh. Nggere sentuk copetan lek ku mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Hoyan. Kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya. Iya nggih. Nyuwun ampunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar sencake mriki ketemu Linmas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Yo tu jatahmu. Kok tak ngono weh, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu weh, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wis mau kok ndak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi. Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garojo Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Yahine kok golek ilang. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Ki saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Sri Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon leg laron. Kaya ngomah ra ono sego. Ajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Enten kene. Kira-kira Mak Sri Setyaki ora trima, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipi e. Meng pipi ki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tantenane kene, wah geleleng ya aku arep sumbar. Tak medhene nggih? Ya. Marang kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarjo. Ndara Sencake diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek-ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek.
nang kene mandek kesel kok. Iso ngoyo aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku, Anggir Antasena. Hooh, Mak Cilik. Anggir karo Kaca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi Gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki. Wah, Jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiaki gereh marganing patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, Nggir, apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gagaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Nggir. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godho wesi kuning. Ning sing dudu-dudu ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora. Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semono uga Kakang Garo Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong rasa gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergani matimu. Botak dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wae, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampean ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Mula aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan. Lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu rasa adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garoca Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak karo welang, payung tunggul naga,
kali pustaka jamus jimat lima soda ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Tumbak koro welang payung tunggul naga pustaka jamus klima soda kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora member. Mergo kuwi tak kandhani yo. Pusaka telu kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa prabeda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira Om kang mitran ning asta aning asta Om Arjuna wonten paring adab ora mati duga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan laku ning Bagong. Lho. Arjuna, kula nen maring adaw. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Kawu Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semar iki mau pancen lahir batin nembakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggali Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mangkaten kok ora bulajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggulana ning kene. Mengko sawise aku entuk pangandikaning Wang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yayi Arjuna. Kok ora sembah kula ingkang nderekaken jeneng karep Paduka. Iya, Yayi Janaka. Bobot kelawan Ngestina ya subure ya becike kabeh mau bakal padha kelawan negara Ngestina. Destarata bapakku Bratasena piye? Yen to pancen kaya mengkono babagan Ngestina wis mbok paringake marang Gurupati, Pandhawa ora bakal owel sarta anggrundel. Pandhawa ikhlas. Nanging jumbo kalau ngendikaning Destarata bapakku yen to bakal menehi bumi liru Ngestina ya kuwi bumi ngendi papan bernai menyang ngendi wujute apa mara gage dawuhna wujute wana alas gung liwang-liwung alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kang aran wana marta
yen Pandhawa nampa Wanamarta minangka dadi liruning negara Ngastina, Babatana Bratasena. Babatana yen bisa mbok babati ya saha negara Muktiya Ngawibawa Nyakrawati ana ing bumi tanah Wanamarta. Werkudara. Manganjur lakune angin gugur anggraning arga. Gugur anggraning arga Gura Gurnita kakiri kiri. Ing yen pancen dadi palilai Destarata bapakku aku mengkari manut. Dina iki aku njaluk pamit. Aku budhal menyang Wanamarta lak babatane Wanamarta kusik kusik Bratasena aja kesusu. Durung ilang kangenku ayo tak kanthi kembul bujono karo wong tuamu. Perkara kembul bujono tinemu mburi yen wis rampung gaweanku mengko gampang kene padha bakal rupian-rupian lan seneng-seneng. Yen kowe wis dadi niatmu budhal saiki, mono saiki matur. Kinarya tandha tresna. Aku marang anakku si Bratasena, kowe njaluk sangu apa, Nggir? Kowe njaluk sangu apa? Apa brana picis? Gunane apa aku bakal nyambut gawe babat alas ndak sangu brana picis? Malah ngewu-ewu manteng ing ciptaku. Ngewu-ewu unggonku prihatin, ngewu-ewu unggonku nglakoni tapa Bratanadya babat. Apa njaluk piro wadyabala supaya ngewangi nggonmu babat. Babat Wanamarta yen iso tak lakoni dhewe. Apa ora nyuwun wadyabala kinarya ngrewangi nggonmu babat. Sesuk yen dadi negara upama aku kelakon babat yen aku mukti ning negara Ngamarta. Wong-wong sing padha ngrewangi aku mesti padha ngrasani karo aku. Pandhawa ka iso mukti mergo saka aku. Mula aja nganti nggonku nglakoni pegawean iki mutangke budi marang sapa wae. Aja keputangan budi marang sapa wae. Iso tak lakoni dhewe, ora iso ya tak lakoni dhewe. Kanthi cara mangkono aku ora keputangan budi marang sapa-sapa lan ora mutangke budine sapa-sapa. Kowe ladalah jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Wis saiki pancen kaya mangkono, aku njaluk aturmu kowe nyuwun apa? Aku njaluk siji Destarata bapakku. Sawise budhalku iki mengko aja dahar, aja nindro. Nganti tekan rampunging pakaryanku sawise aku kelakon babat. Destarata ndak keparengake dahar sarta nindro ingkang jenak. Nanging sadurunge aku rampung babat aja pisan-pisan. Dahar woing dami sartane nglakoni sari. Wah, nyembuh marang kasutapaning Bratasena, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Hormati, wonten dawuh. Krungu ora kowe tembunge Adimu Lanang. Inggih. Iki contonen. Iki contonen, Nggih. Wong tuwa kuwi ora butuh dipunjung ingkang gajah saben dina. Ning weruh kelakuane anak sing kaya ngene, nadyan wong tuwa isih urip kaya wis sanguk-anguk lawanging swarga. Iki kistaken dawuh. Pandu, Pandu anakmu kok dadi apik-apik kabeh. Wah, ora usah dadak ngrasani sing ora ana. Wektu dina iki aku njaluk Pangestu budhal marang Wanamarta. Ndak Pangestu ni muga-muga lebet ing karya ya, Nggir. Bisma hakeku aku nyuwun Pangestu. Bratasena ora kendhat nggonipun yang sanga Talakanda bakal tansah ngelakoni semedi sak rampungmu nggonmu babat. Yo ngaturke panuwun. Durna bapakku, aku njaluk pamit. Oh, Werkudara, aku arep nglakoni nyenen kemis. Wah, nganti sak rampunge nggonmu babat Wanamarta, Senin Kemis, pokoknya aku nglakoni poso. Yo. Nyembah marang kekuatanmu nggonmu nglakoni babat Wanamarta, muga-muga lebda ing karya ya, Nggir. Purupati kakangku aku njaluk pamit. Yo yo Dimas sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Destarata bapakku. Pisan meneh aku nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa kulub Bratasena atmajangku cah bagus. Thank you.
Brotosena. Aku arep mbok kapake, Brotosena. Sajake kowe ora trima atimu. Wah, aja kleru penampa. Dastarata bapakku. Wiwit cilik aku ora dimong karo Bapak Pandhu. Wiwit cilik ora duwe wong tuwa sing kanggep bapak ming kowe. Wah, dina samengko mara gage sawangen jagate Brotosena. Yen jagatku iki doyong tegese aku modar ning wana marta. Nah yen jagatku jejeg tegese aku bakal kelakon babat wana marta. Aduh jagat dewa batara jagat pratingkawe ladal. Kumesar penggalih wakmu ing Ngastina. Brotosena, ndak sawang jagatmu katon jejeg kenceng. Ora ana doyonge. Muga-muga kasembadan penjang kamu yongger pangestumu sing tak suwun Dastarata bapakku. Batu ya jagat pangestu ngoro wawen mban ana dawuh mopo Kaki Prabu? Kula aturaken panuwun dening anak-anak kula Bendawa Tasih gesang wonten ing alam Padang. Ora saka pun bapa nanging pancen kabeh keparenging dat kamurweng dat nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Hormati wonten dawuh iki mau iso kinarya kaca Benggala. Wong bener becik kuwi ora kudu sumanding derajat pangkat sarta bondo donya. Nadyan mapane ana ing tengahing alas. Kuwi dadi panggasah pangungkaling jiwa. Supaya dadi wong apik. Waspadakno Brotosena iki mau. Iki. Tata kramane ganep nadyan ora bisa basa nanging sak tembung-tembunge gawe lega ati ning wong tuwa. Saora-orane kelakuane Brotosena ing mengkene mau dadi kaca Benggala tu maraping anak-anakku Sata Kurawa. Aja banget-banget gone padha adikang adiku ngadiguna dumeh dadi putra nata banjur sak kepenake dhewe iki ora prayoga. Iki ngestakaken dawuh. Suman, wonten dawuh. Karepku kowe mulang anak-anakku Kurawa iki ya ngene iki lho. Ngene iki dadine. Kaya Brotosena iki. Ora mbok lulang sasar susur, ora mbok pulang ala tumindake. Nggih. Sir kula nggih ngaten. Namung nyatanipun wong sing marahi menika Kurawa. Lho, sing marahi Kurawa sapa? Anakku Kurawa sing marahi elek sapa? Gage, omonga jenenge sapa? Mengko tak pidanane. Nggih. Naminipun Sengkuni. Panjen patih iki nek wis elek didandani ya wis ora bakal iso apik. Lah nyun sewu lho Di, mboten arek kula ning ngalahke sampean mboten. Ning mbok yen napa-napa niku digoleki apike. Wah. Dari kowe sumurup dhewe to Kendari. Nggih. Kowe iki anak-anak 100 brol kabeh calon gento kabeh. Bareng Pandhu anak-anak 5 kok iso munjung karo wong tuwa. Wah. Ne, bosah basah ora karu-karuan. Sing salah sapa coba aku tak takon.
Sing salah sapa? Inggih, sing salah menika ingkang ngomong sanes kula. Sing kudune kowe kuwi gelem ngomong anakmu 100 cacahe. Panjenengan menika ya aneh-aneh. Meteng pisan kok metu brol 100 menika lho. Oh ya mbok Ponomarto, konangan kelan panjenengan ingsun aja takon dosa. Aku ora sudi dipatih kang aran Patih Sengkuni. Kowe inggih ngestaken dawuh tak copot kelungguhamu. Inggih. Kurmati wonten dawuh. Yen mengko pamanmu ploso jenar dawuh karo Kurawa kon bebeda Bratasena, yen kowe ora matur karo pun Rama, aja takon dosa. Aku ora sudi ngaku anak kelawan Kurupati. Nggih, ngestaken dawuh. Dirungake, Dik Patih. Nggih. Mengko ora sanggup pasih ban coba. Ndak malah sampean pernah-pernah ngopo pasih ban coba. Mengko sampean ketrucut dawuh Kurawa bebeda Bratasena, ah ilang kelungguhan sampean. Nggih, nggih. Pun wiwit niki mboten ajeng metu kula. Tak teng ngeblek mawon. Ndak malah ngrekoso. Kurupati wonten timbalan kadhawuh. Budhanu kang padha sibo pun Rama Arsa kundur kedhaton kawula nuntun nista kendhawuh parpadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Wo panembahan ana apa nggih kula kanthi manjing sasana pambujanan. Ayo ayo tak derekake kaki Prabu Destarata. Purna gati ning pananggilan satu-satu kundur datun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadherangan sangganing Purhomban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing samping ampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane.
maring menungso nadyan Jawata wae ora wani mudhun madyaning Wanamarta. Para diri mangke Sang Bratasena. Wis prateng tepining Wanamarta nadyaning Wancirina katon Wancirati. Awit saka petenging Wanamarta pang sambung sunambung miwah keteling ronronan ingkang amayungi Wanamarta. Para diri mangke Sang Werkudara. Datan wonten ingkang gumana musik. Wonten manahipun Sang Werkudara kejawi amung dawuhipun ingkang wae ngestina. Mila sigra miwiti babad nalika semana Sang Bratasena miwiti babad anggempur wujuding Wanamarta. Temah katingal bubrah slangkra candrane. Thank you.
ing sikron dedel gayung akoso silorisang romondoyo pati omong ana yaksa gongcang kramarane wil kata sini om om mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng lagi wae nampa timban dawuh timbalaning wong pikulun Bathara Bayu yen to aku Bayu Kenara kuwi duwe kadang kang aran Bayu Panutup monggo aku rung tau ngerti mung diwenehi ngerti ciri getheke lha kok dadi ki ning satriya ingkang ngamuk punggung ana ing telenging Wanamarta monggo tak sawang jumbo kan ngendikaning wong pikulun Bathara Bayu bab sandangane mbok menawa iki dadi jalaran gulung ketemu karo adiku lanang yo tak cobane satriya iki Sumong yang ambleng-ngeng kati karunan yang kaswase dosang kondo astrat mojo ong ong longleng lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong wah elok temen ing atase kabeh kewan padha mlayu gila karo aku. Wedi ento kembrukan wit sing gedhe sarta wedi ento nganti kenteban wujuding watu sing gedhe. Singa, gajah, macan padha keplayu. Lah kok dadi iki eneng wujuding munyuk. Gedhene mung sak lengenku. Malah rumangsane kaya ning omahe dhewe iki klekaran ana ing dhuwur watu. Kowe sapa yen pancen bisa tata jalma gaging aku? Ihi ladal, arep den nyuwun pangapunten. Menawi paduka dangu kalian kula nami kula pun Senggono. Kowe Senggono, inggih. Sebab apa kowe ora melu mlayu karo kanca-kancamu apa kowe ora wedi yen to kemblegan wit sing gedhe? Nyuwun pangapunten Raden. Estunipun kula menika ugi badhe lumajar nanging nuwun sewu kula menika nggadahi cacat kula menika mboten saged mlampah tegesipun kula menika wanara ingkang limpah kowe kethek sing limpah ih kasinggihan mekaten yen nganti kowe ora lunga kowe kemblegan watu kowe ketiban wit sing gedhe kowe tekaning pati sampun kula ikhlasaken nyawa kula jernyatanipun sampun mboten ingkang wonten ingkang tetulung dhateng kula ih kajengipun mbok menawi sampun pinesti kula kedah pejah wonten telenging Wanamarta. Yen kowe mati sing kluputan aku mergo aku sing babati Wanamarta. Lah lajeng kedah kados pundi? Wong nyatanipun kula mboten saged mlampah, kula mboten saged lumajar. Saiki ngene. Upama kowe tak uncalke aja nganti mapan ana ing papan kene piye? Ning upama kowe tiba ning padhas, tiba ning jurang. Upama kowe cilik lara gedhe tekaning pati. Aja ngluputke karo Bratasena. Ning pancen pinesti kudu kaya mengkono laku ning uripmu. Waduh. Lah iki sampun. Menawi telo mekaten lan sampun boten wonten margi malih kejawi kula namung dederek kersanipun Raden Bratasena. Samangke monggo kula tring junjung kula lan kula tring uncalaken ikhlas karo patimu. Boten ikhlas sebab menapa sampun boten wonten margi malih. Yen pancen ikhlas mapano tak uncalke aja nganti patimu kaningaya kemblukan watu sarta wit sing gedhe Senggono. Oh,
pamer. Kowe umuk karo Bratasena. Mangkir biyen kula pamer bab menapa? Ing atase gedene ming sak lengen tak junjung aku ora kuat. Mongko watu gedene sak gubuk rong gubuk. Wit sing gedene nganti 10 prangkul tak jebol wae entreng. Lah kok dadi aku ming junjung karo wujuding munyuk putih semono tetep piateke aku ora kuat. Wah, kowe pamer. Kowe pasang aji Jaya Kawijayan. Mboten Raden, mboten kula mboten nate itu mindak kados mekaten. Kaya aja pamer, kaya aja umuk. Aku ya duwe sedulur munyuk putih wujude kaya kowe. Sing jenenge Anoman, sing jarene guruku Bathara Bayu kuwi kadang tunggal bayu. Ditenono. Apa mbok anggap munyuk putih sing ampuh ing kowe tok senggono? Seso yen aku ketemu karo Anoman tak kandhake kakangku tunggal bayu. Mesti sak traju, sak bobot karo kekuatanmu. Aduh, adikku, dia adikku. Oh, Bratasena. Bareng aku ngerangkul si Adi, lah kok malah tok jotos iki piye? Wah. Kowe munyuk mencla-mencle. Mencla-mencle piye? Kowe mau ngaku jenengmu sapa? Senggono. Lah kok dadi kowe ngerangkul karo aku? Mergo kowe adikku. Saka ngendi nggonmu ngarani aku adimu? Aku ora duwe dulur kaya kowe. Ning aku duwe dulur jenenge Anoman, kosek to. Senggono ki ya Anoman. Anoman ki ya Maruti, Maruti ki ya Rama Ndayapati. Aku guru Ndaya. Jenenge Senggono ki pirang-pirang. Aku ki kadangmu sing tok sebut-sebut tunggal bayu mau, Anoman ki ya aku. Wah, ora percaya. Lho. Ora percaya piye? Jarene Bathara Bayu paring pangandikan Anoman ki ora cilik kaya ngono. Ning gedhe tetep yateke padha aku. Lah dalah. Aku ki nek dong cilik ya cilik. Nek dong gedhe ya gedhe. Mung karo karepe lan kebutuhane. Lah wong ora dienggo apa-apa kok kon gedhe. Lah yo kewan ning gowo to, Yayi. Wah, aja sembrono. Aku ora sembrono. Nah, ngopo kabeh mau kasunyatan? Wah, ya wis. Yen pancen kowe Anoman. Kowe tak aku dadi kadangku tunggal bayu. Yo, aku Bayu Kenoro. Si Adi Bayu Panutup. Yo, pancen bener mengkono. Wis saiki ndang bali yo. Lho, kosek to. Bali piye? Wis sak pejagong wis ketemu butuhmu apa ora ning butuhe ndang bali. Kosek. Durung ilang kangenku lan durung iso niti priksa kelawan si Adi. Aku ndek gawean. Gaweamu apa? Babat Wanamarta. Yen kowe babat Wanamarta tegese kowe ngelalu. Ngelalu piye? Kowe ora arti yen to iki papan dununging jim setan mriprayangan. Iki papan dununging berkasaan kang doyan mangan daging sarta ngombe getihing menungso. Aku ora peduli. Bangsa menungso ora kalah karo bangsaning jim setan sing kudu asor iki bangsaning jim setan mriprayangan. Epeh gedhoane ngatasi aku menungso kalah karo bangsaning jim setan mriprayangan kowe minggato. Dadi si Adi tetep bakal babat mesthine kaya ngono. Yen si Adi babat Wanamarta tak ewangi ora sudi. Lho. Kose to. Aku ki duwe niat apik ngewangi karo si Adi. Wana iki lak tak babat ya babat dhewe. Ora kelakon ya tak lakoni dhewe. Apa ora entuk aku ngrewangi lawan si Adi? Ora entuk dasarmu. Sesuk yen nek wana iki kelakon dibabat, monggo kowe ngrewangi karo karepe Bratasena. Tan wurunga sesuk kowe kandha karo kanca kiwa tengenmu. Yen Bratasena mukti nang negara Ngamarta utawa ning Wanamarta, Wanamarta kelakon dibabat. Mergo saka nggonmu ngrewangi, aku wegah keputangan budi, aku wegah mutangke budi. Wis bali yo. Aku ora duwe niat kaya mengkono, pamriku tulus lahir batin mbelani lawan si Adi. Tulus lan urane menungso ora bakal bisa dijajaki kaya jerone kedung lan laut. Kula minggato. Lho, kowe ora percaya karo penggalipun Kakang? Lagi pisan ketemu kok kon percaya. Selagine wis rawung pirang-pirang taun wae. Isih iso diapusi
Isa-isa tumindak pura prayoga apa meneh lagi sepisan ketemu. Apa aku percaya karo kowe? Wah, edan bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono wangkote atimu. Yen ngono si Adi ora ngparangakipun Kakang mbelani. Ora. Terus kowe bali. Aku mau bali. Upama aku mau bali, kowe tak jiat. Yen kowe mau bali, kowe tak rudo paripaksa tak kon bali. Lho, apa kira-kira Bratasena kuat lan kuwagang ngrudo paripaksa karo Anoman? Wah. Lagi ketemu adine lanang wis ping pindho nyilakake wong tuwa. Sepisan kuwi njotos karo aku aping punduke ndugang karo Anoman ya. Wong tuwa kaya aku kudu sabar. Bratasena jroning kagol kagelan ati ning pun Kakang nanging rumangsa isih gedhe. Tresnaning pun Kakang lawan sira yayi. Lan madhep manteping atiku dina aku nyumurupi marang adiku ing duwe wewatekan kang kaya mengkono. Gunung Waja pambekaning adiku Werkudara Bratasena tak jampangi tega larane ora tega patine tak kandhani. Melayu-melayu eneng apa waduh Gusti Patih sabu jagat kedrawasan kepiye nalika kula jagi wonten tapel wates negari ing Wanamarta negari bangsa ning jim kedadak wonten manungsa ingkang wantun risak pepasre ning negari Ngamarta candi-candi dipun rubuhaken beteng-beteng dipun jebol. Toto gelar ngrubuhaken reksa ingkang ageng tuwin nglundhungaken watu nanging jatosipun menika ngrisak dhateng pepasre ning Projing Wanamarta. Ladala. Guku karepe dhewe soroh nyawa sumuk nyawane wani bebeda uripe bangsaning jip. Jim dam darat nganti wadya bola sak cukupe rangketen satriya mau non ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya
nanggono magawe gelari rawang wang ong ladala wola wasis waskiteng esti ngerti haru gribeting bangsaning jim ono wujudan ndak waspadake tak kedepke cat karton cat ora kuwi bangsaning opo ladala aku bangsaning jim sing tunggu wana marto kene raden kowe sapa satrio sabto argo raden brotosena brotosena yo